urip tenang berkaturangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih karejan lan kawilujengan, khususipun prosedulur ingkang tansah setuhu mesane channel Sulalawe teng pundi papan kadonganipun. Mugi-mugi sedaya ingkang mirsani channel Sulalawe mangdiangkat kamulten kamulyan derajat lan pangkartipun, lan mugia dipun paringi bagas waras jasmani rohaniahipun dolan batinipun, lan mugia dipun tambahi rezeki ingkang kathah mlimpah ruah koridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Niki channel Sulalawe Mbah Suntara badhe medharaken utawi njlentrehake perkutut berkaturangan banyu mili lho. Banyu mili dampit rezeki. Ini perkutute. Dan iki nembian bagas perkutut berkaturangan, roh Bisdu kedah ngertos ciri mati utawi jenis-jenisipun perkutut berkaturangan. Niki katurangan banyu mili niki mulai tembolok niki atas dugi mriki, terus dugi dipuri lurus diwastani katurangan banyu mili. Jadi sadherenge para sedherek mangertos perkutut berkaturangan, menika perkutut berkaturangan banyu mili dampit rezeki. Kenapa diwastani dampit rezeki? Amargi niki teng Isores Viwi niki tengene ten petaken. Kita petak tunggal. Kita putih. Manggot teng Sarkelek. Swiwi. Kita putih tule. Mriki nggih putih satule. Pas tengkelek satule. Iki diwastani perkutut berkaturangan banyu mili dampit rezeki. Terus perkutut yen bakas perkutut berkaturangan niki para sedulur mboten enten telase. Dadi niku silsilah utawi sejarah utawi dedongengan yang Jawi. Mengki perkutut berkaturangan mengatus mengentet perkutut berkaturangan kados mengaten nika termasuk perkutut katurangan ingkang langka, ingkang unik, ingkang istimewa. Dados para sedulur sadherenge mangertos anggene dalem medharaken perkutut berkaturangan banyu mili dampit rezeki, sedulur dah mengertos namine katurangan. Katurangan niku katur niku ngendikan, anggan niku rasukan baju, turangga niku tumpakan, culika niku pusaka, wisma niku griya, kukila niku perkutut berkaturangan. Unen-unen namine kukila. Bisa diri mangertos perkutut berkaturangan
iki badhe kula wedharaken napa tong yang diwastani Perkutut Berkaturanggan banyu mili. Namine banyu mili niku, banyu niku sumber kehidupan, mili niku pengalir utawi dalan rezeki. Jadi nggampelaken rezekinipun ingkang tiyang ramut Perkutut Berkaturanggan banyu mili. Dados Perkutut Berkaturanggan banyu mili menika termasuk perkutut panguripan. Banyu niku toya niku panguripan. Tirta niku nggih toya niku nggih banyu. Namine panguripan. Dados tiyang gesang teng alam donya niku yen mboten wonten toya nggih, Pak insyaallah mboten saged gesang. Diwastani banyu niku panguripan. Lah mili niku melampah mengalir deras dan rezekinipun. Jadi rezeki arah saking wetan, kidul, kiler, ler. Pak insyaallah saged ngempal dados tunggal, saged mbiyantu kesusahan, kekirangan-kekiranganipun, kamoten-kamulyanipun ingkang Perkutut Berkaturanggan banyu mili dampit rezeki. Lah kenapa diwastani dampit rezeki? Mergo ten petake putih niki teng swiwi niki. Ya. Putih. Putih. Ya ten putih. Nyuwunengen. Diwastani dampit rezeki. Ten putih. Diwastani dampit rezeki. Sing mriki nggih diwastani dampit rezeki. Dampit niku cara tiyang Jawi niku ngempit, ngindit. Kita rezeki niku pun didampit, dampit niku pun nyuwunengen namine didampit. Ngindit itu termasuk beto, jadi pun dikempit, diindit, itu dadi rezeki niku pun berbagai arah, manunggal, dados tunggal. Yang rambut Perkutut Berkaturanggan banyu mili dampit rezeki ngeten iki, Pak insyaallah gesange saged muncar utawi kamulyanipun, kamuktenipun saged tumonjol menuju kasokaken dumateng ingkang merambut Perkutut Berkaturanggan banyu mili dampit rezeki. Dados Perkutut Berkaturanggan banyu mili dampit rezeki kados mangaten nika termasuk perkutut ingkang istimewa, ingkang langka, ingkang unik. Amargi perkutut menika sipate pemilih lho. Yen mboten kuwahyon, mboten saged angsal Perkutut Berkaturanggan kados manaken. Iki diwastani Perkutut Berkaturanggan banyu mili dampit rezeki. Manfaatipun ageng banget kangge kewibawaan, keselamatan, pengayuman, kangge kerezekian, karisma, Pak insyaallah saged beta manfaat beta barokah. Amargi perkutut menika perkutut ingkang keramat. Jarang tiyang gadah perkutut kados menika. Terus perkutut niki perkutut ingkang istimewa, Pak insyaallah Pos dulur pambadhe ngrawat Perkutut Berkaturanggan banyu mili dampit rezeki. Pak insyaallah asal perkutut sadalan kamoten kamulyan lan kabarokahan. Amargi perkutut menika perkutut ingkang sangat unik. Dados pos dulur anggene kula dalem medharaken Perkutut Berkaturanggan banyu mili
dampet rezeki kula cekapi semanten. Apabila wonten atur katane komentar sae, sedulur saged komen teng kolom komentar insyaallah dalem badhe kula benahi kula jendrahaken prakutubek aturaken malih ingkang istimewa ingkang sae. Menawi kula matur cekapi semanten ana wiji abang nang telenge bumi karing para nabi wali alhamdulillahirabbil alamin.